kagem Bapak Muhammad Nijar wekdal soho panggonan, monggo katuran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Hadirin mukarramin, para kiai, alim ulama, wabil khusus Sohibul Hajat Bapak Junarko sekeluarga, rombongan manten saking Malang, kemanten sekalian, Fendi dengan Dian Anggraini, hadirin rahimakumullah. Jarum jam sudah menunjukkan pukul sore, sudah waktunya makan sore. Jadi insya Allah ini saya percepat supaya lekas makan kemudian bubar. Namun sebelum itu marilah kita hadir di bawah naungan terop sewaan ini. Kita memohon berdoa, niat yang paling pokok, Bapak Ibu termasuk kemanten sekalian, saya ajak niat yang paling pokok yaitu ibadah. Sebab tugas kulon jenengan gesang wonten di alam dunya wonten nonton malih-pun namung dikongkon ibadah. Lek Gusti Allah dawuh wonten Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku ndak gawe jin lan ndak gawe manusa kejaba mek tak kongkon ibadah. Iki tugase urip. Dadi kulon jenengan adoh-adoh Malang mriki kedah niat niku. Soalnya tugas kulon jenengan urip nggih namung ibadah. Niku dadi kulon jenengan kedah paham estu teng tugas urip. Soalnya kulon jenengan kabeh niki pun kadung urip. Nggih, kadang-kadang wong kadung urip ndak ngerti karepe urip. Wis kadung urip. Dadine wong ngelimbung. Pokoke nyambut gawe, mangan, turu, nyang WC, mariku mati. Nek jare wong kuno mbiyen melek, nek melek golek, lek soleh nyekek, mari nyekek nelek, pungkasane matek. Nggo, dadi niat ibadah termasuk Fendi dan Dian niatono ibadah. Sopo sing nikah, siapa yang melaksanakan nikah berarti itu sudah melaksanakan separuhnya agama. Jadi nikah kaya ngeten wis ngelakoni separuhnya agama. Adapun yang separuhnya lagi bertakwa. Jadi umpama ana wong salat pateng, poso tutuk, lunga kaji ping 17 tapi durung nikah, ya separuh mekan. Oleh separuh. Nah, jadi nikahi separuh. Dan tujuan diantara nikah lagi aghadul lil basar, untuk mencegah pandangan mata. Nah, tolong Fendi mergo nikahi termasuk aghadul lil basar, lek ketemu wong wedok liya kudu merem. Aja merem tenan tabrakan. Heeh. Lah sing nomor papate yaiku apa iku jenenge mendambakan anak yang soleh atau solihah. Mulakno monggo diniati sing sae lan bareng-bareng kita dongaaken mugi-mugi pernikahanipun Fendi kalian Dian Anggraini niki angsal ridani Allah, sal rahmat taufik hidayah, langkung-langkung ganggu nempuh gesang sak teruse kemanten sekalian diparingi gesang ingkang penuh barokah. Lek kei barokah otomatis mempelai berdua akan meraih kemenangan di dunia juga menang di akhirat. Sebab barokah itu orang yang selalu mendapatkan pertolongan baik banyak dari Allah. Niku namanya barokah. Satu misal Dian ndak rewel, ndak cerewet, ndak megelno, iku termasuk barokah. Diwet-wet iku ndik. Lah Fendi yang ngono, kerasan tinggal bersama Dian di mana saja, kapan saja, dalam keadaan bagaimana saja, selalu berdampingan ya, alias ndak minggatan. Iku barokah. Lek Gusti Allah paring anugerah anake nurut-nurut, taat-taat, ndak dadi anak preman, ndak dadi anak sing gatelno atine wong tuwa loro. Lah iku barokah. Golek utangan yo ndak repot. Bayare yo gampang. Lah iku barokah.
Tangga-tanggane wawuh kabeh iku ya barokah. Dadi ndak diwawuh tangga iku jenenge urip ndak barokah. Tolong doa kita jangan 100% diberikan kepada mempelai berdua. Nanti kita yang hadir ndak kebagian. Cukup 30% doa kita berikan kepada mempelai berdua. Yang 30% kita berikan kepada anak-anak kita. Yang waktunya sudah nikah kok belum nikah, mudah-mudahan buyar ini nanti nemu lirian sing tepak. Termasuk rondo-rondone pisan didongakno. Cek ndak ngopo. Yang 40% doa kita berikan kepada bapak ibu kemanten lama. Kemanten lama perlu mendapatkan doa yang lebih banyak. Masalahnya kemanten lawas niku urusane luwih ruwet tinimbang manten anyar. Nek manten anyar pun ketinggal meripat senenge. Fendi memandang Dian ayu. Hah, koyok Nyai Rabu Nowo. Dian memandang Fendi ganteng ya, koyok Perdana Menteri Malaysia. Itu manten anyar. Masuk kamar baunya harum. Kasur empuk, bantale susun. Asik deh. Tepak kemanten lama seperti saya, bapak lain. Masuk kamar pesing. Delok wong wedok kulite ngeluntung. Ndak ngeluntung tekan ndi angger taun mudhun mesin. Popok tok dieret-eret. Makanya tolong Fendi dan Dian angka kelarian diatur. Alias ojo kerep-kerep supaya nang kulit ndak cepet ngeluntung. Ikuti dawuhe Gusti Allah ndek surat Luqman, nek nyapi anak sempurnane 2 tahun. ASI air susu ibu berikan selama 2 tahun. Nek dicapai 2 tahun insyaallah arang dadi. Iki kabeh nurut Al-Qur'an surat Luqman 15 abad yang lalu. Sebelum KB nasional muncul, Al-Qur'an wis ndisiki supaya ndak kekerepen. ASI air susu ibu berikan selama 2 tahun. Aja petangulan dicapai. Garakno kerep. Angger tahun mana? Iku jenenge mencret. Ketangulan disape diganti susu sapi. Akhirnya akeh anak nyerudukan yang wong tuwek. Soale kakean susu sapi. Tadi rasa kesapiannya tinggi. Bajingan kuno kali bajingan saiki beda. Lek bajingan kuno biyen ndak tahu ngombe susu sapi. Panjane ndak ono. Tadi rasa kemanusiaannya masih tinggi. Nyolong lek bajingan kuno ndak gelem nyolong wek wong ndak duwe. Golek sing joge. Lek bajingan saiki ndak nampik. Basuke bam larat, kenek sikat. Ngenteni sing sugih, gemboke gede-gede. Lek bajingan kuno golek sing sugih. Umpama karen-karene bajingan kuno nyolong TV, sing ditolong TV-ne hitam putih, didol kok ndak payu. Lek bajingan kuno ya dibalekno, soalnya ndak payu. Mbek ditulisi ndukure tidak laku. Bajingan saiki ndak katene, Man. Lebih-lebih sekarang ya, anak ini harapan orang tua, harapan tetangga, harapan bangsa, harapan agama. Lah sekarang niki sak mangke niki mencetak ndadosaken anak soleh solika sulit sak mangke. Nah, situasi ndak menunjang. Ya nek tahun 50 mendukur biyen, guru nomor 1 wong tua loro, guru nomor 2 pak guru nomor 3 lingkungan. Lek saiki diwalik wong tua iki nomor 3. Arek saiki golekno bojo, bapak ibu sing golekno mendal. Rabin dhewe, Pak. Termasuk Dian golek bojo. Mosok golekane wong tuwek. Iya, arek padha arek. Bapak sing golekno. Rabin dhewe, Pak. Bapakne ndak genah pisan. Ndak gelem ya bene tak rabi dhewe. Rusak tatanan. Jadi saiki guru nomor 1 bukan orang tua. Apa nomor lingkungan? Kiwa tengen. Padahal kita dituntut ku anfusakum wa ahlikum naro. Selamatkan dirimu, keluargamu, anak-anakmu dari bahaya sentuhan api neraka. Sedang lingkungan sudah tidak menunjang. Ya napa lek badhe nyelamet anak-anak. Lek ndak pinter-pinter. Lingkungan sak mangkin. Bukti ini di Kunir Kidul tahun 50 nih di Kunir Kidul ndak ono wong wedok celonoan. Tahun 50 tuh. Apa soalnya? Dorong usum. Saiki wis sosum, ya ndak apa-apa wis sosum. Jualan cekak wong wedok ndak wani, bingung lek nutupi, durung usum. Saiki wis sosum, keluyuran. Ben-ben lek sosum, sempakan tok.
Lah lek sosum kate apa? Ndak pinter-pinter. Ya ndak nglarang wong wedok celonoan silakan. Sing penting nutup aurat. Wong bojoku ya celonoan. Iki ya delokane ya tambah sip. Anakku wedok ya celonoan. Cuma tak titipi nduk lek celonoan tolong aja sing ngapret. Kalih ngapret cekak. Kaos sing ngapret pisan. Ngono dilebokno jero. Lek didelok teko ngarep, lak pating pelentungun. Lah masih aku celuk Al Mukarram lek kata ngono, trimakno ndak girap-girap. Ya nek anak niru sing apik ndak masalah ya. Kaya arek ndek nggenku tahun 50 ndak ono TV, ndak ono parabola, ndak ono VCD. Tadi anak di tempat saya ndak ada anak panggil papa, yang ibu, anak panggil mama, mboten nonton. Bareng saiki TV masuk, parabola masuk, VCD masuk, internet masuk, papa mama masuk desa saya. Padahal bapak ini bakul sapi. Ngono celuk papa. Ya ndak apa-apa lek niru ngono ae. Masa dosa? Lah masih wong kunir kene lak kenek mulai besok dirobah. Reformasi nduk nyang bapak, papa nyang ibu, mama. Oleh. Sing penting imbang ngambek potongane wonge. Lah lek panune ngemblek ya. Ate celuk papa mama ya akeh sing lara weteng to. Awu weteng lara rek panune ngemblek celuk mama ndak tepat. Ya lek niru ngono ae ndak dosa. Lah nek niru ndak bener. Satu misal kita sebagai umat Muhammad, kita nggak ada putra, putri, gadis, cara berbusana, ndak ngikuti sunnah Rasul, saya diikuti sunnah artis. Lek pakaian nyontoh koyok pakaiannya artis, nyontoh koyok pakaiannya wong wedok sing muncul di TV. Kan akeh wong wedok sing muncul di TV, pakaiannya ndak jangkep, ndukur mek dicantolno tok. Manisore ndak nyacat, long dress. Boro jangka kawaane. Mek tutuk parabola. Lah si aku lek katok ngono terima ndak bingung. Wong aku iki wong. Dudu malaikat. Si amper masih ngene. Tas teko jeding gondeli sarung katok wong wedok pakaiane ngono. Jenenge sarung melorot karepe dhewe. Ya lek kaya kula ya umur sudah lanjut ibaratnya batu setrum ndak pati ono. Katok wong wedok pakaiane ngono ya wis mandeg ngelek itu. Lek kaya sing nom-nom sing sik remaja, ibaratnya batu sik wutuh setrume. Pas kelihatan wanita pakaiane kaya ngono, ngumbar aurat. Coba apa yang terjadi? Apa ndak maknyos? Akhirnya di sana sini muncul apa? Perkosaan. Yo gara-gara pakaiane nantang-nantang. Akhirnya akeh arek wedok kecelakaan. Akeh arek wedok tabrakan. Yo lek tabrakane motor, pesoke menjeru. Lah tabrakane motor. Lah hati-hati ya, kula jenengan kabeh. Wis tolong kita dongakno maneh, mempelai berdua, mulai akad nikah, terus jadi pasangan suami istrinya dunya temekane akhirat. Amin. Dieling-eling Fendi karo Dian. Ya. Oh, gampang ngono aja sampai pegatan, ngono karepku. Adoh Singosari mrene. Diterno 5 montor. Nek sampai pegatan nek eman-eman. Pak Junarko selametan ngene. Trimano titik bondone. Yo ndak undat-undat ndak. Nek sampai pegatan nek eman-eman. Kuwadi kaya ngene. Trimano oleh 500 ngene. Diundangno kiai teko Bulu. Sekitar 10 kilo dari sana sini. Mbok pira lek ngangon niku. Nek sampai pegatan ora eman-eman ya. Lana dieling-eling, aja sampai pegatan. Termasuk kemanten lawas. Ya dibetah-betahno, Pak. Menawa biyen milih rada kliru. Lah kadung ya apa maneh. Lah biyen ya apa lek ndelok. Kawitan mendek-mendek anake 3 minggat. Mulane jenengan lek golekno jodoh anak aja ngawur. Himbuane Kanjeng Nabi diikuti supaya ndak gampang pegatan. Di antara carane ya nomor 1 golekno sing sugih. Nek nemu. Nggak nemu sanane, Pak. Ndek-ndek ana wong sugih pek mantu wong ndak duwe. Kale ndak duwe elek. Jo ngepek mantu mara daya ndak pati ditemoni. Keliru pinarakno njaba. Njaba arek iki. Wala elek. Subuhane bikang 2 dina. Ndak metenteng lek nyokot. Warang daya ing wanteng montore gilap, sik deret-deret menjero.
Sing elek ngowo ning njaba. Jare sing elek apes awake. Mulih elek ngene carane. Pak aku balik, Pak. Lah kok cepet? Nggih, mboten kuat kula. Ndak dintekno bikange, mati aku lek ngentekno iku. Mboro sing ganteng siji, bikang rong dina minggir, ganti jajan sing meteng-metel. Bolongane jajan dorong totok lambe ajur dhisik. Jajan lek nemen enake dorong totok remek. Godir. Godir masak nyiksa nyang wong. Pokok nemplek dipenek melayu dhewe. Aja ngenyek nyang wong elek. Lah nek wong elek ndak soro, termasuk Pak Junarko selametan kaya ngene. Sampeyan delok sing paling pateng tolong dik mburi, lak sing elek-eleke. Sing ayu-ayu mek doding-doding tok. Iku rek dorong digerus. Soro di wong elek. Penggaweane ngoyok salah diseneni. Mangane kari. Nek kene wis lek ana mati, sampeyan perhatekno sing ngeduk kuburan. Daerah sing ganteng ya sing elek-elek. Wong kula mawon selawase urip ya durung tahu ngeduk kuburan. Iya soalnya ganteng awake ya. Kita dongakno aja sampe sing nomor loro nih, lek golekno jodoh anak, golekno keturunan sing apik. Barate petik Bangkok, umpama sapi limusin. Umpama wowoan rontok lah ndak ado teko wite, delok urut-urutane. Lah, kejaba sing digondol jodoh. Aduh, kadang anak kiai kok bajing, lah digondol jodoh tuh. Anake bajingan kok dadi kiai, ya golongane digondol jodoh. Wis pokoke aja golek sing gendeng wis ndak repot ya. Sing nomor 3 ning golek sing cocok. Lek lanang ganteng, lek wedok ayu. Ayu karo ganteng, apa jare sing ngarani? Sing penting tir padha irenge. Sir padha gendenge. Wong jenenge jodoh, padang sing lanang ganteng, sing wedok main jelek. Padang sing wedok ayu, sing lanang ndak siku. Lah lek iki lak padha tepake, sing lanang ganteng ya wedok ayu, tepake. Ana sing padha ndak tepake. Iya sing lanang ndak siku, sing wedok mencret. Ya apa turunane? Ya ndak ero, ndak melok gambar. Sing paling penting nomor 4, fazfar bidzatidin taribat yadak masalah agama. Tolong kula jenengan selaku wong Islam, golek sing padha islame. Agama aja dipadakno milih partai. Lek milih partai sedina ganti ping 6 ndak masalah. Lek milih agama jangan coba-coba. Hah? Lek milih partai terserah. Soalnya di kuburan ndak takon partai. Masa ana pertanyaan, "Ma partai nuka?" Lah ndak ana. Ki ngono mati nuka. Ya lek ndak percaya takokno mudine. Soalnya mudine sing gelek ngandani wong mati. Ya wah panas ya kono iki adem ya aduh. Ya apa carane lek ngombe? Wah iya. Nggih, ya sing nomor 4 niku ya. Dadi kula jenengan kula sing tegas innadina indallahi Islam. Satemene agama sing bener mung wae Allah, agama Islam. Aja sampai liyane iku wis. Wis kita dongakno aja sampai pegatan, perkara tukaran iku wis lumrah. Wis kandhakno ngono mong. Ibarat kita apa jenenge berlayar untuk menuju pantai bahagia di tengah-tengah mengalami angin puting beliung dan lain sebagainya digoncang. Nah, perkara tukaran iki wis lumrah. Ndono ceritane wong rumah tangga ndak geger. Ngajong kemanten lawas sing ndak tahu padu. Aku tak meguru. Lah kok pinter teman. Mesti terdapat silih genje. Masalah sepele dadi 10, masalah remeh dadi rame iku rumah tangga. Kita maklum rumah tangga isinya terdiri dari 2 insan yang berbeda jenis. Kongkon pas gak iso. Terdiri teko lanang wedok. Ditinjau bahasane mawon pun beda ya. Lanang. Wedok. Lho siji lanang. Kan enteng yang kuping. Lanang. Wedok. Lho antep. Wedok. Di bahasa Indonesia no lanang laki-laki. Lek disoting potongane lambe kan rada guyu, laki-laki. Lek wedok kan mangap, wanita. Mangap. Ditinjau dari keturunan. Lek wong lanang keturunan Nabi Adam, mingkem. Wong wedok Ibu Hawa, lho mangap. Dadi cekak cukupe ya lek Fendi lek wong wedok iki ndak kono ndak kene akeh omonge. Ngeciwis, ngecibrit, meketek, mekatak. Pancene dikodrat wong wedok kudu akeh omonge. Soalnya sing kerep gendong anak, wong wedok ndak akeh omonge. Anake bisu. Gendongan 7 tahun, ibuke meneng ndak iso omong. Mulane tolong liya dina Fendi menawa bertengkar,
kles perang mulut dengan Dian. Tolong Mas Fendi ndak usah ngeladeni. Ndak iro menang tukaran ambek wong wedok Singosari. Temenan. Wong wedok Singosari lek kadung motan ndak kena stop sampean tak kandhani. Iya watak ngono. Minggato bathuk muatos ngono. Riko biyen rabi oleh aku nggawa apa? Wong mek nggawa tabuhe pentongan tok. Lah sora sampean lek dikonono. Ya perkara bertengkar silakan. Cuma usahakan pada waktu bertengkar jangan mudah mengeluarkan kata-kata yang menyebabkan runtuhnya kala. Ya, tahan emosi. Ojo nuruti jenang kepanasan. Ya, genengno ae adem dhewe. Mari tukaran ndak wawuh yo kena. Pembanyane becik pegel. Cuma nek jerone ndak wawuh, jangan sampai keluar dari rumah alias minggat, purik. Ojo. Perkara ndak wawuh ya ndak wawuh, cuma aja metu teko omah. Masalah cepet selesai. Mbulet ae ndek jero ngono. Perkara turu dhewe-dhewe, menyane sik gencatan. Ya Dian ndek mburi. Pendi ndek ngarep. Lah lek ndak metu teko omah sapa ro tengah malam hati berubah. Udan kok deres. Hawa kok adem. Wong jenenge ndak metu teko omah. Pira wae pindah. Sorry Dek, ndak apa-apa Dek. Ya ngono. Lek rasane kabotan guneman ngono, tingkeni mburine. Aduh geger. Karo etok-etok nglindur. Ambek nyekut-nyekut. Wis 3 dina Dek lah. Ya. Ya iku mang pesene sing kong Malang, habis bertengkar jangan sekali-kali mengadu. Bab rumah tangga rahasia pribadi. Allah dawuh di Quran, hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Wong wedok iki pakaiane wong lanang pakaiane wong wedok. Jadi pandai menutupi rahasia masing-masing. Habis bertengkar, tolong jangan mengadu kepada siapa-siapa. Yang RW ini, yang RT ini, ndak usah. Ya lek RW ini genah, lah lek RW ini ndak genah diwaduli. Pegatan bojo ngono ndak entos. Kayak ini tak openane. Wah, malah rusak. Makanya tidak perlu mengadu. Uang garane gampang pegatan ya. Kula lek ningali tenggene peradilan agama, sebab-sebab yang paling tinggi grafiknya orang pegatan niku masalah mental, masalah akhlak budi pekerti. Niku sing paling tinggi. Mulane tolong akhlakul karimah dirawat sak bagus-bagusnya. Satu-satunya kula jenengan selaku wong Islam kanggo ngrawat akhlakul karimah ndono maneh wae salat 5 waktu lakonono sing apik. Cepat jelas inna sholata tanda anil fahsya wal munkar. Saiki salat itu iso mencegah perbuatan keji dan mungkar. Lek ana wong salat kok tingkah lakune ndak bener, dudu Qur'ane sing salah, salate ndak tepak. Mungkin syarat rukune ndak ro, utawa panganane ndak halal. Kakean togel. Tapi lek wong kene tak rungokno teko nggenku, masih rame usum togel. Lek wong daerah kene ndak sing titip. Nek masalah togel, iya tuku dhewe. Ndak percaya oleh titip. Dihindari rezeki ndak halal, ngerusak ibadah. Terus Kanjeng Nabi, man akala luqmatan min haramin lam yuqbalil lahu amalahu arba'ina yauman. Sesuap makanan yang masuk ke perut dihasil ndak halal 40 hari ibadah ndak diterima. Iku sak cokotan. Lah lek 2 cokotan 80 dina. Lah lek sampai cokot-cokotan. Lah iya mulane tolong ya dihindari. Salat diapiki. Kan Allahu Akbar, hanya Allah yang akbar, yang lain kecil. Dadi ini wong ndak sombong. Bathuke lo tatapno pesteran. Dadi sombonge melorot. Nyengongoke kaya bari gabuk. Wong sombong menolak kebenaran. Tuturane cengkal wong sombong. Tuturi apik-apik lara atine. Iya wong sombong. Pegel nek ana wong pidato suwe-suwe. Wuh kapan mangane rek dawa temen nek cerita. Oh lapo sih kula jenengan kate sombong, sing joge melarat pangkat rakyat, ganteng gak ganteng, golongan apa, bangsa apa, keturunan apa, partene apa, mbok eling apa kabeh, asale le teko apa, wong kabeh teko iku, metune ya teko iku, ana ta sing mencolot teko cendela, orang lahir mulai sugih, mulai pangkate nepuk dada, sapa aku, lambuh. Wong lek sombong ndak ro nyang awake. Mulane salat sing apik ya. Salat supaya apik tolong kawin jamaah. Dek langgar-langgar nang masjid-masjid. Jojolat dhewe. Ora dhewe kok nabi ndak iso. Kula tukang pidato sembayang dhewe karat-karet.
Ya kawit Allahu Akbar arek nom-noman saiki lho sepeda motoran mosok gelem alon lek ngegas ndak mikir ono salat nguang lah kula tempat salat dhewean kan krungu wong kula durung budhek njerwati guneman sapa ndak entot nabrak bongkon mari ku lali aduh oleh pirang rakaat ya gara-gara sembayang dhewe dajal gen jamaah sing kenceng sing rapat ya kene lali kanca sing eling kene ndak bener kanca sing bener dadi malih katut kanca akeh ibarate kacang ngono melok condongan jarno masih kepek penting melok condongan kan katut ketuku salah kepek dhewean ndak payu silakan ya jamaah yang nomor 2 yang menyebabkan rumah tangga mudah pecah krisis ekonomi ini karet-karet direwangi kontrak kerja nang Arab Saudi Hong Kong, Korea, Malaysia, sing wedok ana omah. Lah mosok bahagia rumah tangga lek ado-adoan. Ya bener kirimane teko angger wulan. Lah kirimane kenek dipaketno. Keliru dikirimi tanggane ku. Ndak usah ado-ado bulet iki kene wis. Kene masih titik yang penting halal barokah. Mulane tolong Mbak Dian menawa dibelanjani karo Mas Pendi sing pinter lek ngatur ekonomi ya aja boros sing gemi aja kebabas lek gemi kebabas medhit soalnya wong medhit gak barokah ya wong medhit tuh elek wong medhit masih ayu lek medhit elek bathuke kiut wong medhit kaya kethek ya nek jare Kanjeng Nabi wong medhit ngono adoh nyang Allah lah ndak barokah wong lek ado nyang ado nang tangga ado nang swarga cedhek nyang neraka iku dawuhe Nabi ya aku mek kondo tok ya soal jenengan percaya utawa mboten nggih terserah aku ndak gopuk pokoke pidato Mbah mantuk-mantuk bandak iya tak baleni maneh ya dawuhe Kanjeng Nabi cekne rada genah menawa ana sing medhit melok ngrungokno kan rada genah ya boleh pegel sing medhit-medhit. Aduh Kiai Gendeng diundang. Ola apa mantenan cerita medhit. Ya terserah lak apa jari aku. Wong aku sing dikongkon. Wis betah-betahno wis. Dadi kesimpulane wong medhit nek donya ndak enak, di akhirat ndak enak. Lha kesimpulane, ya. Mulane dadi wong loman kabeh. Ya, kula jenengan Bapak lek dina Jumat kesuk lak dina Jumat aja lali. Kotak jariah di masjid itu diiseni cek ndak dadi wong medhit aja disorong-sorong tok kotak trimano montor-montoran kotak menawa sing dadi takmir masjid kotak jariah lek disorong-sorong tok cepet ndang dikeki glindingan sing nyorong cek seneng lah kesuk arek nom-nom lek ndek ngarepmu ana wong nyorong kotak ndak ngiseni aku titip rek muni yo ngene titenono sing nyorong kotak ndak ngiseni besok lek mati aja dipekul. Lah ya apa ya surungan kaya nyorong kotak. Mosok ndak krasa dikono. Tapi lek jenenge wong medhit aduh ndak krasa. Menter. Mbok kok betah e. Lah ndek jebol lah ana kotak sing gedhe dhewe, dekno tengah lawang. Lek sing medhit ya api-api ndak ro. Kotak sakmono gedhene mek digosok-gosok tok. Apik kotake rek. Sopo sing gawe? Jare tak mire isen ana rek aja kon gosok-gosok tok. Buru njukuk dhuwit, suwe ndak kenek-kenek. Nyene dhuwit sing cilik dhewe nyelempit. Kok lek sing gedhe wurung. Akhire dhuwit 50 cemplungno kotak, klothok. Seremu nyeruke. Mari nyekek 50 langsung ambil sop paling depan. Pencoloti barisan. Nuwun sewu Pak Lek, permisi Pak De. Malaikate ngelirik, mek 50 ngerusak barisan. Mati tak icak-icak kon. Mari ku takbir lek takbir ngewek kan ana wong takbir ngene Allah ngono padahal Kanjeng Nabi ndak tahu muruki ngono embuh kok kaken macem malaikat gregeten jare malaikat ababe rek mari sembayang ndonga wih lek ndonga cek dawane mek 50 kan dirungokno mbek malaikat opo aja dijaluk wong dawa temen nek ndonga wong mek 50 mati tak idoni kon. Sing lucu maneh njaluk swarga, mek 50 njaluk swarga. Murah temen swarga mek 50. Aja nyang swarga, pipis di terminal oleh ta 50. 1000. Cukur tur 1000, ping pindho 2000. Oleh tepak anyang-anyangen. Tek dhuwit rek barang arek mbayar.
Nyang kebon binatang oleh bayar 50.000 dah oleh, 10.000 dah oleh. Aku sabene ngeterno anak putu 15.000. Ngono ndak dipapak bidadari. Ya kethek ndak katokan sing mapake. Mulane kok kula jenengan kabeh sing bedhet urip cak barokah. Lah sing nomor 5 ne ya, nomor 3 ne wong garakno gampang pegatan ndak duwe ilmu. Mulai sebelum memasuki pintu gerbang rumah tangga siap ilmu. 15 abad yang lalu Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh man aradad dunya fa alai bil ilmi wa man aradal akhirah fa alai bil ilmi wa man aradahuma fa alai bil ilmi. Sapa sing pengen enak urip di dunya ngangge ilmu, pengen urip enak di akhirat ngangge ilmu, pengen urip enak dunya akhirat ngangge ilmu. Wah pengen ngangge ilmu. Hah? Sembayang dono ilmune ndak dadi. Ngawur sembayang. Bayang subuh 5 rakaat. Rimano kegantengan. Golek dhuwit ndono ilmune soro kaya arek nggenku. Sekolah ndak tutup, terampilan ndak duwe, dadi wong butuh. Akhire golek wedi ngono. Ning kali mujur. Sak pickup 10.000. Peringete nggo bios. Cecing yang sing duwe ilmu. Apa ilmu elektro, apa ilmu bengkel. Hah? Ilmu apa wis, termasuk pidato. Pidato lah ilmu. Mosok kate wong gendeng kok pidato. Pidato sediluk ini. Mbah iki kok ndak ero aku. Mosok kate padakno ambek arek golek wedi. Hah? Malah tolong anak-anak kula jenengan aja sampai bodoh. Otaknya kita isi dengan iptek, ilmu pengetahuan dan teknologi. Dadanya kita isi dengan imtak, iman dan takwa. Tolong Fendi besok aja sampai duwe anak utak gerdu. Utak perapatan, gene cangkruk di perapatan. Dodone kuburan. Utak gerdu dodo kuburan. Sumpek titik melayu nyang kuburan. Patokane mbae dioyak-oyak. Ya apa Mbah, urip kok soro. Sabene usum togel, tombok ndak tahu tepak Mbah. Cari mbae nek kubur, ndak ngrasakno le gepukan ngoyo aku le. Utak gerdu. Nah, tolong ilmu ya. Lah ilmune dadi wong wedok sing ayu. Ya iya, ilmune Dian ya sebagiannya ndak tak kabeno. Nek tak kabeno Bu ndak mangan-mangan. Ya, sebagiannya ya, Yan ilmune. Jangan sekali-kali khairun nisa. Dadi wong wedok sing ayu, ojo pisan-pisan membuat sakit hati Mas Fendi. Carane terserah wis. Apa nalika ngomong sing lemah lembut. Apa nalika dibelanjani, cukup ndak cukup, tunjukkan wajah berseri-seri. Satu misal Fendi memberi belanja, Dik Dian sampean lak ro dhewe. Aku kan durung iso kerja. Lagi dhuwit ndak pati nyekel ra awake. Nyak wis tambanono iki 5 juta. Alhamdulillah jare Dian, durung iso kerja wis ngerontono 5 juta. Lah kok akeh temen Mas. Cukupno 10 tahun iku Dik. Masa sak mene diwenehno kabeh ya wis kon kabeh. Sampe ndak ninggal ora usah. Lah dienggo tuku rokok apa sampe? Beni aku rokok ngampung nyang arek-arek. Ya mek korek tok digawa ngalor ngidul ya. Ya terserah lah ya. Aja menyakitkan. Kadang kan ana wong dibelanjani ndak tau muni alhamdulillah. Lambene jomplang sebelah. Nek dikeki 10, yeah. Gur 10. Remano ayu muni yes. Ndak percaya potreko ambek muni yes. Pegel wong lanang. Hati-hati sesuk masih oleh 50 daerah tak kena kabeh. Oleh piro Mas? Pancet. Ndak ero sing 40 selempit nang koblok. Akhire koploke bunder. Dadi Pak lek ana koblok bunder wis ndak tau nyantol, tutno Ibu. Jelas akeh selempitan. Tutno entenono kesandunge. Koblok mencelat jukun dhisik. Ya terserah lah carane apa macak sing ayu. Oh sebentar lagi Mas Fendi rawuh teko kerja. Perlu Dian bersolek, berhias. Muacak sing ayu. Mandi dulu Dian biar seger ya. Pakai sabun Gip. Wangi sepanjang hari. Munyer ngarepe kaca. Pakai Viva Kosmetik. Jamune aja lali, Kuku Bima. Roso. Kerungu watuke Mas Fendi cepet ndang dipapak. Repot apa Dek mburi tinggal. Ngaru worongno. Jarno gosong. Jarine Fendi, assalamualaikum. Diam jawab waalaikumsalam. Salam lak mateni mem, dadine mesem. Wis maca ayu jamu ditambah senyum. Ya apa atine Fendi? Sodek dek dek payuar. Kratak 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 payuar. Pegelino mencelat.
Dalam hatinya Fendi Guneman, opo tepak temen meleh yen. Wis situk tak wet-wet. Tak ingu sampai mereteli lek ngene. Jarene Dian, unjukane Mas ndukure meja. Ya apa jawabe Fendi? Sorry Dik, ndak ngelak Dik. Tapi awet nyang gula. Wong lanang kate lunga nyang ndi, ojo sangoni wajah cemberut, sangoni senyum. Perlu antar ke tepi jalan. Hati-hati Mas, akeh belai. Iya Dik, pangestune Dik. Assalamualaikum. Salam. Ndak tole-tole. Muasi katok arek SMA putra putri kate latihan renang di kolam renang. Ya ndak dilerek nyang Fendi. Direken kuda nil kate kom-kom. Mereka sangoni senyum. Ya terserah lah ya. Maca ayu aja manten anyar tok. Aja pola sing lanang akeh duwike utawa durung duwe anak. Terus sampai akhir hayat. Demikian. Kadang-kadang wong wedok milih. Barang sing lanang wis pensiun, anake wis 3 kongkon macak emo. Tapi lek metu macak kaya ayune kaya ratu. Ana omah kaya pembantu. Kon macak emo, do tak macakan anak wis 3. Gelem ndak gelem ya ngene iki. Lah biyen ya apa lek ndelok. Kaya wong nggenku, cewek mari ge tandur ndak diutak-utak. Salahe ndak kelamben. Utangan tok. Pedhot sese taline. Wanune ngemblek. Ndak kudu minggal di wong lanang. Sing lanang ning golek pacul mulih iki wong apa wewe. Anake kandha, Bu, bapak rawuh, ya bah. Wong bapakmu wis ana sikile. Lah kok ngono, Bu, nek mimpin anak. Lah sing bener unjukane bapakmu aturno. Ngono apa dadi wong wedok sing ayu? Ya apa jawab sing wedok? Ngrasakno nggodhog wedang, awak kaya mreteli. Apa ge kayu, gas entek. Dengkulmu disubokno. Loro atine sing lanang. Tepakno golek pacul gemeter pacule apa sing enak tak keplak pacul iki. Ya apa sih Bu, salah rupamu kaya wewe, omong tak enake lambe. Ola apa dengkulku ge kayu. Lah wong dengkulmu ana. Dengkulmu kok dhisik. Tek dengkulmu dengkulku. Keplak pacul mreteli rusak gara-gara ndak mengembirakan. Delok nyang mburi durung masak, ndak ngrasano masak. Ndak ono enake blas. Pegel dangane pacul lebokno cangkeme tumang. Langsung disongkel. Apa kok dirusak? Ndak kanggo. Sablukan gawe voli. Lemari jerongkokno. Mara tuwa jenjeng-jenjeng sampai metotok parabola. Malah maling rusak tatanan. Lah si Fendi yang ngono Dik, dadi wong lanang. Ya, aja saenak dhewe, aja oleh lanang. Wong wedok amanat, titipan. Apa maneh iki bapakne ndak ono. Ya, arek yatim. Wong bapakne ndak ono lak yatim. Mulane tolong sing saken. Aja dikani ngoyo, diregani. Tenan wong wedok lek diregani wis tak ndak pati njaluk blonjo akeh. Tenan tak kandhani kok Dik. Iya. Mergani wong wedok cuma manten anyar tok. Mati manten lawas tetep diregani. Biasa wong lanang-lanang ngergani sing wedok manten anyar tok. Barang lawas ndak pati diregani. Manten anyar masalah, mlaku dituntun. Dalane becek sing wedok dijonjong. Sing wedok sandung watu dipisui. Kurang ajar watu. Ndak loro saya. Barang saiki anake 3, kowe ndak tau ditonton. Dalane becek, lah nyang di sikilmu. Sing wedok kesandung watu, matane ngowor. Kok ndak kaya biyen. Padahal wong wedok lek diregani seneng. Iya, aku pengalaman. Kula lek wis umur lanjut anak 5, putu wis 11. Ya ngono guyon-guyon ambek bojo. Bu, sampeyan iki lho. Apa sih, Pak? Lah iya putrane wis 5, putune wis 11. Tapi pandangane lho, Bu, sik sip sampeyan iki. Oh, tak kono notoke gujal-gujal wong wedok. Iya bolongane irunge lho mali ombo. Kaya jaran kesel nyepur-nyepur. Aduh, nak mangan-mangan teman lek tak terus-terusno. Saken sing Malang ya tuh. Wan nyuwun Mbak kirang langkung mbok bilih anggen kula matur rada kedawan. Wong jenenge ompong kadung metu ndak kena jukuk maneh. Sampeyan long dhewe ae. Oh iya, perkara kurang ya liya dina nyeluk dhewe. Lagi lak ngampung sampeyan nang Pak Junarko. Enggak dungani pun. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrofil mursalin. Sayyidina Muhammadin
wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma arham ummata Muhammad wa aslah ummata Muhammad. Farid ummata Muhammad. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina dzurriyyatina qurrata a'yun ja'alna lil muttaqina imama. Alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa, kama alafta baina Yusuf Zulaiha, kama alafta baina nabiyina Muhammad sallam wa Khadijatul Kubra. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makaten kala wau mau idodul hasanah ingkang kasampaiaken dening panjenenganipun Al Mukaromah Kiai Haji Bapak Muhammad Nijar saking Pulo Tempeh kanthi paripurnaning adicara kawula selaku pranatacara mbok bilih wonten kladak kladukipun rembag kawula nyuwun gunging sih samudra pangaksami. Kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.